Lah bro Pak Wo, pusing ya ini Pak Wo. Pancen ini duwe bojo senenge dolanan media, TikTokan mengono ki kudu sabar temenan Pak Wo. Jajal. Lah ora sabar kepriye jajal. Wong nek TikTokan ki wong trimo. Kadang-kadang di sawer mawar siji apa kopi siji apa es krim siji ngono pe ya Allah. Gondongake nganti kepentut-pentut temenan Pak Wo. Yakin gondongane kan muni berkah barokahnya, sehat selalu, panjang umur, ana sing bener rezekine akeh, ana apa ya Allah, paling trimo mawar siji, kopi siji, apa es krim siji ngundungaknake ya Allah. Gampangnya nganti kepentut-pentut temenan Pak Wo. Ya beruh rasane iki. Donge jatahe dinehi duit karo sing lanang. Mesekan bayaran awal bulan we meneh. Wes nggo nakoknake pirang-pirang pitakon ana muni, "Ndelok Pak, apa gen foto? Apa wis kelong nggo tuku rokok sampean? Ndelong gampene tak ditungi. Apa kepotong karo bon-bonan apa ora Pak? Mangkane iki kebutuhan pirang-pirang, apa semene ke cukup Pak?" Ya kepriye iki semene iki mane dembreng-embreng ana wong mantu, ana wong apa, ana sing urunan apa. Cukup apa ora ngene Pak? Ya ono yang ngono kuwe. Wong wadon ya lah, Bro. Nih duit sing lanang sekan bayaran awal bulan iki kok ora ndongakna malah pirang-pirang sing ditakoni ana apa wis kelong tuku rokok ana kepotong karo bon-bonan apa ora semene iki apa cukup butuhan pirang-pirang lah driji sing ora kena. Begitu dolanan media TikTokan ke disawer ndai karo mawar siji ngono apa kopi siji es krim siji kalau ndongakna kepentut-pentut temenan apa ya Allah. Wong wadon kaya ngono anggone di domehe njaluk di nganu wae ngene Pak Wo, piye njejal kaya ngono ki apa rasane ki nyengitaken Pak Wo, nyengitaken rasane greget.